BRI Guru Jalaras Indonesia. Yo. Kan sore rumah sak tabuane gak enak sing alon gak enak. Yo. Monggo nang dipeto. Kuwi lek tenagane nek wis sebarangan awake dhewe wis do tuwa. Oh. Nabuh ke sore enak kendone. Monggo mau bengi yo prai lho jane. Lek musim kaya ngene nek enek ngaku dalan kok laris njajal tak pengin weruh dukune kok endi. Oh iya. Yo. Ngerti ra? Kanca-kanca pengrawit Wiyoga Dwi Jalaras Indonesia kok tabuhane wit sore ora ana nggone, saya esuk saya kenceng, saya esuk saya kenceng iki mergo TKT aja nganti kalah semangate lawan para bapak, ibu guru saha para siswa siswi sing ana ing SMKP GRI 1 ing Kota Nganjuk, Jawa Timur. Semangate selalu membara bapak ibu guru anggone didik marang para siswa siswi sing mapan ana ing kene. Siswa siswine uga bangun miturut apa sing diwulake lawan gurune. Iki sing dhuwur dimruk sing iso ndangak sinamandang, dhuwur semangat iso ya semangat, mula esuk iso dadi sekolahan terfavorit ana ing Kabupaten Nganjuk. Iki 1 yo. Matan kesuwastan nuwun sewu ning kualitasé ora kalah harus negeri-negeri kepara nyalip lho, Bro. Iya. Iya, mergo kepemimpinan sing sekolah dari Bapak Haji Rukman boleh bener-bener lahir batin supaya anak didik sing ana ing SMKP GRI 1 Nganjuk ini bener-bener siap untuk menjadi generasi yang akan datang yang menjadi sandaran kabeh warga masyarakat iso mimpin ana ing Republik Indonesia yang tercinta. Yo. Kula matur diacungi jempol kerjasamane ing antarane para
Bapak Ibu guru, para karyawan, para siswa siswi sing sangat luar biasa. Kena nggo percongklan, kena nggo patuladan. Ya. Ya Mas Gareng. Jadi kaya ngono ya, Tru. Ya. Kula kanca-kanca semangat. Moh tenggo para saya kenceng padha ya. Mulat semangate sing lenggah ana ing SMK PGRI Sapunganjuk. Lho, terus apa? Sing mirsani beda karo biasane. Nek pancen goro-goro iki biasane sing mirsani karek sithik, Bro. Ning iki jek kebak sing padha mirsani mergo delok niki kan salintri, Bro. Wong anjuke pecinta wayang sejati kok, Bro. Masa? Yo. Kula lenggah ora nganti jam 2 kunjul sing padha umon bebarengan lawan warga agung ingkang makan oleh SMK PGRI 1 Nganjuk. Masih dadi dulu ya, Tru. Semakin mawon mudah paso saya ngrembaka Handayeng Bawono, saya Kuncara Siswa saya ngrembaka sing akeh. Yo. Nek perkara mulih akeh wis ora kena diomongke wong nyatane kuota pendaftaran bae. Nganti bludak nganti ana sing ora kebagian gone kepengin ngecok karo lan ilmu ana ing SMK PGRI 1 kene. Oh ya. Ya. Wajib dadi murid ora ana ijazah. Jadi ada murid ini kudu temenanan, orang loro tenang, ojo nganti pamit, mereka bisa ketinggalan pelajaran gitu. Itu kayak mana? Ya, ya. Jadi pokoknya intinya ini bengi sama ibu mantus bangun dipercaya kawan. Bapak kepala sekolah, Bapak Ibu guru, datang ngantun para wali murid, komite dan para siswa-siswi sing ana kene semanduwun semaksimal mungkin Petro kan nggonipun saka nyandang para
badhe terus kabare lampah nremenake ing samya hampir sami dalu menika mugi dados berkah tumraping kula saha panjenengan sami amin ya rabbal alamin terus ya iki gedung iki santri kono sing klasik sing klasik yo malah ora sempat nembang sing klasik yo mergo buta-butuk wanci limbuhan ya wanci goro-goro ki raga rasa kok oh ya yo dimatur nuwun karo sing pareng rawuh kula adikku ya anak-anakku Mas Agung Sudarwanto Mustafa ora kelu Rangga Wisesa yo do pareng nuwun terus anak-anakku pedalangan ana ing Kabupaten Nganjuk mbok menawa rawuh mbok menawa do mirsani ayo do guyub rukun pancen Pak kuwi mayang ning Nganjuk ayo disepuyung ayo bareng-bareng do blaji kok do lenggah ning panggulan melu melu semen oh kapan-kapan awake dhewe nek bocah-bocah kene do mayang awake dhewe nyusul ya wis pokoke percaya rezekine sing ngatur rezekine sing nata lho ngono ora penak uripe nek ngono semeleh to ya yo kan aku jaluk sing klasik apa kira-kira diaturke marang para pamirsa mergo nek panci goro-goro kuwi inti sejatine penonton wayang ya sing jipendhak ana ing panci goro-goro kamu kene itu masih kasih apa jineman yo gelem apa kira-kira apa olah kan ya oh iya di bawah ini kalau di sini langkah apa sih nyemok oh Indra Semara sakit nih wah insya Allah lalu nanti ada si WA aku nih kan ya tak sore ya bentar aku darah nih goro mungkin pulau tak bawa nyidro asmoro Pak Nanang tunanetra iso WA aku matane raro iso WA Nanang wah lagi iso ya nang kurasa nenggang ini bisa desa bawa nama kok nembang si Niden coba oh alah bayang sedap gila-gila ya bener sama anu aneh kan wis kadang anak ngatur sekadar orang ngatur bisa wis pasti kalau baik dasar ya tunggu kopong si bapak boleh kopong kalau harus kuat dan bapak boleh kopong itu biasa saking cara tau kan ini spesial loh awake dhewe lho Bang untuk nikah ini orang dalamnya awake dhewe iki wae menang goro-goro ngono ya Pak suruh ngincing lilir itu maksiut lah kowe iki turu karo ae padha-padha petenge petenge aku sundal apa hampir menenge dirong oh iya wis lakon arep nembang karo Nike Salindri nah wong ki wong niku kaki kula ya penggemar wayang Nganjuk dikumpulke nggih Pak Tukul ya sing lenggah oh alah mas mata gawane kaos musul lali ya oh Pak Tukul saderenge ngatakan simbah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun ninggale kanca-kanca DJ laras sak rombongan mugi-mugi taun kajeng malih Pak kita kamu ini dari kain ini mungkin buat ini dan gayam ya ini gua panggil sama
Mbak Resmi kuwi tiyang murti Nggih, Mbak Tiyang Murti sembah nuwun. ya metik seri Halil Darmo kan Nggih. mereka semana Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe, Kali rencang kula. sing ngarep kowe bukan kamu Kula numpak. terus sing ngarep kowe jurusane ngendi Langsung becik innalillahi ngoten. Cakeme aku. Terus lho. Metik seri angling Darmo. nah luar biasa kan mungkin Iki kan catatannya. Itu kan. Ndak anu. mudah ketane ning ngarep kene TV-ne. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken. Kayak ayo. ada ini gak sih wong kowe dicanda lu bocah Halo Ustaz. Udah gede nih ngono ora ngerti lho. iya Ono Sampai foto-foto ireng kene iki. malah peteng ya bener. Ono cerita tingkae ula kale ingkang samya jumrayu janang ula tampar Ken Nah, kowe lek nyawang nanak sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken nggih lho, Pak. iya sampeyan dikek rupa ayu karo Gusti Allah Nggih. dikek swara sing tanpa ana pedote aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok ngeken salindri suarane gerok rong tau krungu terus berarti telakmu iki telak istimewa bisa wang iso mripat ya iso ngawang ya ta Bagaimana dulu, dia meripat duwe, dia ora iso nyawang, mergo picet. PC audio gini dia. PC audio. Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. Oh, harus. Sama DKI kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus. Suaranya sama dua api. Ora ketan hatiku, iso nyawang hatimu menangis sekali. Tidak aneh. Yes, tidak neko-neko. Sama ini senengannya kembali memedo-medo. Aku nak menggoda woman. Makanya bagusnya Allah kepateni jegrek. Kelihatan. Akhir-akhir itu kita tepu. Wani gonja kan wanesa moho wiku Nano. Anengge sang raga raja sesile nyinaka kini iki pengumuman kabeh pembareng gak tiket Apa? Beijing tasik acara teng wates. Oh, sama ya update tuh Mas. Ya. Kowe ngerti jadwal ini sing ngandani kok. Kula tingali teng Google Map. Apa gunanya ada Google Map ki lho? Ora aku golek postingan kan. Nonton. Senane sapa? Ya postingan arek-arek iku, aku kan nonton. Makasih Mas Enten Nanang. sowanten itu. Ya ini kula yang promo. Oh iya. Ajake wong ayu ya. Ya, dikanan ya. Yes, siap. Lagu iki lah karyane Mbah Haji Suprojowo. Terus Uga sing ngempet-ngempet do enten nalika jesi cilik dhisik. terus Di aransemen, terus iringane digarap. iya. Aku gamelan Bali. Siap.
Yo kanthi. Dia ditembangi karo Donikan Jonan. Oke, siap. Teman istirahat dulu ya. Istirahat dulu. Siap. Kok bagian duet kok kowe tak mesune renyong cumpe. Wah, iki temen kula siap. Renyong cumpe kan makan aus ngrasani kang kopi duet karo mama. Nggih kula krasa ati kula krasa. Saestu. Siap, Pak. Nah, tunggu sih ya Nggih, siap. Nah, yuk, coba hidro Baskoro jarak gamelan Pulau Dewata. Yuk, terus.
Iki malah itu dawuh saka panitia. Mergo gone buan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora karo Nggih. mereka Pak Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPDM AP Jaturi tindak panggung kate mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke bapak beliaunya masih Kepala Lunga Lenggang Jaturi tindak panggung ya Bro. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD bapak masih lenggah monggo Jaturi tindak panggung. Ya, Mau masalah ya Pak Kepala Sekolah Sike sing tindak panggung. ya. Monggo Ibu tasih lenggah mboten nami tasih kantoran tindak panggung Sirgala. Sing wonten mboten? Tasih enten mboten apa? Mboten nang iki, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare nopo pun istirahat ya. Enten. Ada balen. Nggih. Ada. Oh, monggo. Monggo Ibu. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Aku itu dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu, tidak mriki Bu. Ya. Ya, kalau main orang aku diketokake ora kanca. Ya. Ya udah ngapunten nembe gara-gara kelantan tindak mamadi kono Pak kelas karo iki Ibu. Tasih anu nggih, dereng antuk nggih Bu. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih mau menikmati pagelaran nggih Bu. Nggih. Oh, apa? Loh. Bu guru ya? Nggih, sedeng enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun bandingkan di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kalau sangat, Bu. Orang sangat. Nggih, lagi ditangga. Oh, nggih. Merah-merah mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih. Saged. Nggih, pokok satu hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Saged dicicil. Nggih. Pagi, pinten, mengke siang, tambahi pinten. Nggih. Niki mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oke. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung. Ah, Bar niki mengke dicicil malih. Oh, Tahun ngajeng. Oke, gampang, Bu. Nggih. Ngoten. ora Mas. Terus wiwit dinten iki dipun cicil isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000, iku mbul dino. Iki disetara sebagai penting. Nggih. Oke, tahun ngarep nek Nomor ini nggih, Mbak. Iya kan? Pripun? Jadi isuk awan sore. Bisa awan sore ya pas hari hari lho, Pak Mas. Kadung mau kon kalender kon kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Alhamdulillah, betul. Nggih, Desember ngeten iki 2026 jemben. 2026 itu kita lagi. Nggih. Ya foto aku. Hilang dong, pro. Iya. Bang, gampang pakai Bu gampang. Beri batas setiap tanggal 24.000. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih. Oke. Rencana tahun depan berarti tanggal berapa, Bu?
Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil pangge oke. Oh, nggih aman lumayan kan Aman. dicicil dulu. Oh, Dicil nggih, sakit betul Pak. Apa? Dicil cicil sakit betul. Ya iso, kok pepete ya iso. Enggak Bu, berarti ngaturan nopo. Lagu napa, Bu? Nggih. Kula niku jenenge mboten mau kok suara emas lah, kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ini badan ini kok partisipasi, Bu. Partisipasi. Iya, bener kan? Napa Mas? Apa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kadang jenengan nggih sing nyanyi. Oh, nggih, nggih, Bu. Soalnya jenengan kula bayari. Nggih, nggih. Saya. Nah, Lunas saya. Bu Indrawati ini mung melu partisipasi kan gak ide. Sing gane sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele kan ya. Ya. Ah, itu akan tamu untuk kowe. Ah. Lagune apa? Lamunan. Lamunan. Ayo Mas, Mas Agus. Kok Agus kok coro? Bisa Agus ya. Ayo, lamunan. Mas Andi. Rada aneh ya kok ya. Kurang dhuwur kok iki. Pun dhuwur-dhuwur mboten saged. Betul betul niku nadane Mas Andi. Andi. Andi ora Agus. Sing diawali jeneng ngarepe ayo terus ya. Wong ngaten. Nggih. Ah, Nggih. Ahmad. Ahmad. Ahmad Saiful wonten guru mriki. Oh, makan nggih. Nggih. Ya kok kula nggih kok sing jeneng Ahmad. Wong ngaten. Sing ngendang niku ngendang Jawa Timur niku jenenge Ahmad Saitorio Roji. Tinggal sama kemasan. Ora Bu. Tanpa pandangan. Tresno gumring sliramu sayang. Ibu suara emas. Mila. Oke, saya selesai soalnya. Makanya kula nyindir kados jenengan SMK PGRI 1 Nganjuk Brebon. Ampun, ampun. Ya, wis Langsung niku. Pak ya. Mangga. Swantenipun sae Bu Indrawati. Saya saking pundi pun. Saya itu kali musik nggih pas wonten kok temune nggih pas. Lagi Mbak Niken niku. Sing ngere pas kan Mbak Niken. Makasih Bu. Nggih, Makasih sami-sami. yang selalu panjang umurnya. Amin. Ini ada kata-kata untuk semua atau para siswa-siswa. Untuk anak-anak SMK
KPGRI 1 Tanjung, terima kasih kemarin juga sudah mempersembahkan jadi perangkatan Bapak. Oh gitu. Iya, Perangkatan kita 2.529. Iya. Kalau jadikan satu di sini pasti Nggak gelut. Nggak muat iya, tapi gelut pasti. Maka dari itu ini perangkatan kemarin ada penyanyi musik untuk kelas 10, kemudian kelas 11 kemarin juga Mbak Ajeng Febria Jadi setiap angkatan itu nanggap sendiri-sendiri. nanggap sendiri-sendiri. Oh, luar biasa, luar biasa. Iya. Oh, sakit mendidik siswa-siswi di sini kok seperti itu loh, Bu? Ya, karena kita awalnya itu anak-anak kita yang paling terpenting itu adalah kedisiplinan Bapak. Oh, betul. Bapak Ibu guru SMK PGRI 1 Nganjuk yakin bahwasanya anak-anak kita, anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk itu sudah pintar. Iya, iya. Kalau karakter itu kalau tidak dibimbing kan susah Bapak. Betul, betul. Iya. Iya, iya. Maka Pertama dari itu karakternya ya. iya. Kalau mungkin dari Bapak Ibu guru banyak menasihati sekarang tidak digunakan. Tapi kami dari Bapak Ibu guru yakin bahwasanya anak-anak PGRI suatu saat akan mengingat apa yang disampaikan oleh Bapak Ibu guru. Betul, betul. Iya. Nah, luar biasa, luar Iya. biasa. Disiplin Kalian- kami nomor Iya. 1 Bapak. Disiplin nomor 1. Iya. Iya. Nah, pasti selalu akan terkenang oleh para siswa-siswi di sini apa yang menjadi himbauan dan dakwah-dakwah dari Bapak Ibu guru. Iya. Walaupun tidak sekarang, tapi untuk besok dan kelak. Ya, kami yakin Bapak. Iya, iya, iya. Karena ya suatu keberhasilan itu dari keyakinan. Betul. Kami yakin bahwasanya anak-anak SMK PGRI 1 Nganjuk juga sudah terbukti walaupun kita itu sekolah swasta Bapak, Betul. ada yang jadi tentara, polisi, wirausaha juga ada. Jadi luar biasa. Ya. Beliau punya bakat-bakat yang luar biasa. Nah, betul. Berarti hebatnya anak-anak alumni sini itu karena didikan Bapak Ibu guru yang ada di sini. Betul. Itu kalau pewayangan sebagai kawat condro di muka menggodok para generasi-generasi yang akan diandalkan di masa depan lo. Tepuk tangan lagi untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Sampun nggih Bapak. Sampun, sampun nggih. Betul sangat pun di makan lagi kali Pak Kepala Sekolah. Niki kok disiapke. Sampun nggih. Repot-repot. Nggih, sampun. Nggih, betul, nggih. Nah. Ayo men disusul karo Maya karo Opanisa. Nah. Ini orang sing kiwa lagu Samboyonan. Nah itu. Ya satu. Mumpung enek Mas. Gugu. Nah. Bisa kok Mas Ruki sing ana pemandangan lace. Di mau nyuwun lagune sing berbau Samboyonan Pak Kangko. Yang keponger tahun-tahun ning bali dumateng kula sakanca. Nggih, sampun. Nah. Ya. Nangis sajroning atiku.
Nonton gilirnya Mas Warsi itu ke bandaran itu. Udah serangkam panjang. Udah kurang banter nesu. Barang gabung karo Sonjo Dipati, terus jensete digawe dewe-dewe tur jensete loro son kuning ngidap-ngidapi kode tahun depan kudu duwe jenset dhewe. Jenset 10.000-an.
Ya pancen ape laporane mbok penak gue ape kaya apa kompake kaya apa. Nek ning sisteme ora mungkin. Ya lah nganti sengkleh tanane ora apik. Iya. Ada kerjasama yo kok. Heeh. Weh, luar biasa. Yuk. Wanda. Ya. Ini kan dengaran cek sak lagu. Dan juga kalau Nanang pilih ini siji parangan. Sing bocah sing ora duwe kuning, si Den Puki sing paling meneng dhewe kok Wanda. Paling meneng dhewe siji Wanda, ngisor sithik buringe. Si Den kok rumah sakit bocah kok ora duwe swara. Wanda kuwi lho yo. Ora duwe swara menang. Hewan. Wanda, ya Nanang, duwe apa iki? Nah. Ayo, mas pilihnya mesti bener. Kalau aku wis apa karo Pangguna duit selaras Indonesia ini sing baku yo, iki sing selalu mengorbankan apapun untuk duit selaras Indonesia. Wayai lampian yo, dolan mangkat. Mangkat yo, mangkat belajar semangat kok. Sing paling meneng dhewe ya iki ya. Genas ngurmisan, esok. Wan. Iya, Pak. Lho kene kan nggih, Pak, mboten Pak. Ya yo kan. Lek lek itu pangamananmu nggih, sedherek Pak Kang iki sing paling meneng dhewe sapa? Gini ki, Iya. saya itu Sampai apa bro? ya lihat auranya. Iya ketok loh. Allah. Itu saya itu. Itu ini kadang semayang, nggak ada jombes, dan kebiasaan. Tapi nek niki wo nyata kualat. Isi susi ya nak. Saya itu asli. Susi apa susi? Susi ini apa? Bukan apa? Aku itu perak susi ini bersih ngono. Saya itu Pak. Kalau jadi ngendikan nonton yang keberjauhan. Ayo. Sini bersih. Ah, bener. Aku harus kadung. Dia pakai dia ya. Bisa tak boleh. Aku bawa mulai. Baru sakarep Apa iso? Ya coba lagu ini juga kemana? Sing Wanda iso. Boten mau ndut ya boten. Buatan botelah kamu dikali menikmati. Kata senang sejati, dia makan. Ro bisa tane kok sampean nuntun aku malah ajar. Oh jadi sama kok. Ini nenek tim ini. Lah wong mripate rada ngriki kowe. Ayo, apa sing apa-apaan? Di Wanda aku tak nyoba sing ora tau tak ora iki. Apa? Apa nih? Kawin kontraknya dia. Lah, ya Wanda yo ora apa, ora tau dikawin anu. Kalau kawin, iku sebenarnya mau rapi lho. Nangking namung lagu, Pak. Namung lagu. Cocok. Kalau kayak kawin kontrak. Orang tau ya kan ya. Nah, siap. Yo, apa? Nyanyi. Yes, Pak Wanda nyuwun info. Kumpulin nelongso ya Pak Wanda. Wes aja ya Pak, penjara itu ya. Aku yang siap menggantikan. Ya, Monggo. apa memang pusing terasa? Coba satu nada Mas Doro dulu sithik kan ndak apa-apa, aku karo olahraga. Tak jamel ra. Boy. Ya. Terus Lagi kayak semua Wanda. Kujum. apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda hipe kelambe
Wes kadung mati rasaku, keras rungokno notisku, beci saka uripku. Parigasan ranggen lintange angkasa kowe tinggo gawe gelo marang tresno. Masuk di Wanda. Ora kuat. Aku jano derek. Ora karepmu boko karepmu. Ayo. Rumasan. Ayo, Sur. Kantor SMK RI Sabun Masuk. Selamat bertugas.
kelas jam 3 punjul. Ya. Kok ndak karingan? Ya. Kuliahnya disimpan gue tahun ngarep. Ya iya. Kok kalau agak meneng. Separuh udah bikin saya dewi sebenarnya enggak nganti wajib goro-goro. Yo, tapi kewajiban ojo nganti kita berangkat dan subuh kudu sekali kono.